version. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby. Assalamualaikum, selamat pagi bolo-boloku semuanya. Kita berjumpa lagi di channelnya Mas Faiz ya. Ini aku sekarang masih di kebunan jeruk. Aku ini bukan cuman pelihara kambing, tapi juga berusaha tanam jeruk bolo. Belajar tanam jeruk, insya Allah ya dikit-dikit panen lah, dikit-dikit panen. Kemarin itu panen untuk buah jeruk peres. Ini aku jual peres kemarin. Iyalah. Ya lumayan oke kalau iki lek nandur jeruk. Lumayan nih 30 wet ya. Mungkin ini 2 minggu lagi udah dipanen lagi untuk jeruk peres. Buahnya besar itu bro. Itu besar. Yang penting itu obah bro. Jadi wong tua-tua mbiyen jarene obah mesti mamah. Nah, enggak obah ya enggak mamah bro. Nah, wis ngono kuwi. Jerukku sak mono-mono kuwi. Wingi pasti panen iku. Nah, iku ya ta. Ya wis ngono bro, aku lanjut nek kandang sik ya. Oke. Kita berjumpa di kandang lagi. Nah, iki aku teko ngomah, teko kandang. Jadi aku nggak fokus nek wedhus tok, dadi nek fokus nek jeruk juga. Teko kandang ya bro. Makanya godong telo gitu loh. Jadi kalau kepengen tanam jeruk, tanam apa itu harus di samping ini ada kambingnya. Untuk pupuknya kan enak, nggak usah beli pupuk. Sampai itu untuk pupuk kandang itu baik bro. Bar kok kebunan nyawang wedhus marem bro. Bar nyawang tanaman jeruk apik-apik lagi nyawang wedhus ya marem mangan wis sono. Iki sik Pak iki wedok iki bro iki. Mangan. Lanjut bolo, iki tas paling ngadet aku. Nah, iki tas paling ngadet iki. Lah. Ternyata rong sat iki bolo. Rong sat iki. Panas pol bolo. Bulan ndak nganti ini dan sore. Oh. Ayo balo, lanjut lagi kini kandang nah. Sore ini wayah makan wedhusnya wayah njaluk makan. Jadi lungkas balo ya. Ini karo anakku balo. Nah. Ketek-ketek wedhus, ben gak dipangan jinglong balo. Sore cuacane saraputan bolo. Wes saraputan kalau dan mayone mendunge. Bolo. Pakane semandung rong arko bolo. Wes dipakan wes oke bolo. Ya toh.
Halo belo, anakku bantu bapak wangi banget sih. Ngersi le, dilumpuk nih, terus sampai resik. Dek aku seneng nek open-open wedhus iku anakku kecil iki. Aku seneng dek. Boleh dilumpukne le. Dilumpukne sampai melumpuk, nyepuk. Ben aja cakere pitik. Terus, paling ngarep buri, ngarep. Saya ngalor. Ngalor terus. Sare-sare cek awas. Ganti-ganti. Terus awas hati-hati. Oke bolo iki wis sore iki aku wis arep mulai makan wedhus ya. Iki wis arep mulai makan wedhus. Pas makan wedhus iki. Jam 4 aku mulai makan wedhus bolo. Orang makan wedhus ya, Pak? Enak. Ya wes meneh pula ya, cukup meneh wae sesuk disambung meneh ya. Oke, jangan lupa di-subscribe pula ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Semoga semuanya dikasih kesehatan, panjang umur, sehat selalu ya. Dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya ya Allah. Terima kasih ya semuanya ya. Bye bye.